ongke mandesa silehnya ongke kanan kering pripate milang miling eseming jiwat gawe sengsem kamulan bosanane sutra manca warna lelangan beksa ongke manesa silenya ongke kanan kering pripate milang miling eseming jiwat gawe sengsem kamulan bosanane sutra manca warna lelangan beksa ongke manesa silehnya ayo mbak diak-diak sayo rukun bebarengan ro kancane lila lan legawa kanggo mulyaning negara siji loro papat mlaku papat diulang-ulangake mesti enggal rampunge kontol baris kontol baris kontol baris kontol baris ayo kanca kene gugur gunung tandang gawe sayo rukun bebarengan ro kancane lila lan legawa kanggo mulyaning negara siji telu papat maju papat diulang-ulangake mesti enggal rampungke tolobes tolobes kontol baris witur sita solae anuju prana wiwi sonder saja ing leter awe sukaretna pring para miyarsa sonder angele yang kumlabate ngawang-awang witur sita solae anuju prana wiwi sonder saja ing leter awe sukaretna pring para miyarsa sonder angele yang kumlabate ngawang-awang kita warga seni campur budi budaya nabi beteng papan iki mugi lestari yo basuki yuwana ugi muda budaya tansah jaya selaminya kita warga
budaya Eteng papaneki mugi lestari Basuki Juwono ugi muda budaya tansah jaya selaminya winor sita solahe anuju krana wiwit sonder saja ing leter aweh Sukaretna pring para miyarsa sonder angale yang kumlabate ngawang-awang ayo dong warnanira para prajurit sampun jaga wonten Rananggana warnanira para prajurit andaning Prabu Baladewa samangke babaring carita Prabu Baladewa silih warna warnanira Prabu Rambadewa ingkang sampun dados Prabu Baladewa Inarubyuk para denawa samangke badhe medal wonten Rananggana ayon kopya gawe kumukakon sarta rukun akeh kang kayuyon dadi srana iku jatan jemu nyawiji ing panemu condong ing kalbu yo Pak Teko ayo dong ayo maju warnanira gentir penjalin ingkang badhe medal wonten Rananggana Kinandra solanya kados Sardula manggih mangsa oi ya oi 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 ya oi buta galak solamu lunjak ngadeg cingkrak nyandak sampur nuli tanjak ngadeg bali maneh rupamu teng calone
buron apa tak sanggup buron kang remeh lah wong kowe sing marah-marahi lah wong kowe sing marah-marahi aku wedi ayo kanca padha bali galo kae pripate plerak plero kulite ambang kero mongko lite ambang ya tumandang hanggebrang ngiler sing lupa ridane ri sang raseksa hanggebrak montap sarwi lumampat anyegat sang paketan kendatan samulat ler ngujiwat kasulaya mangsa pecah kasulaya jatuh mandang hanggebrang ngiler sing lupa kridane ri sang raseksa hanggebrak montap sarwi hanyut Yo ya kendatan samulat ler ngujiwat kasulaya mangsa baca kasulaya maju Yo Buto Joko semua ayo oh ya bentir menjalin ranan gono Koseng Kelapa muda Ayo. Di mana mati gonku
Warnaniro samangke Prabu Baladewa kembar ing medal wontenan Anggana dasar gagah pindeksa Prebawani ingkang sami amirsani Warnaniro Prabu Baladewa silih warna Warnaniro Prabu Ranggadewa ingkang sampun dados Prabu Baladewa Warnaniro Prabu Baladewa tindak esan Baladewa kang budal Mandura Nagri Wiraga Mangko Prabawa Prabawani kang breksani Mamayaya sami mabeksa triyato yaiku trak Mandura pantas teno lat projalmi tansah eling waspada baktine praja Tanapa bungkus petak niku isi apa Bam alhamdulillah ora udan. Iya. Ning ya ora mari kita kasih kita. Ha iya ora udan ning ya mendung. Loro karo adem. Ah piye piye? Iki mburu wektu. Dungane kersane engko para pamriksa daya pirsa. Heeh. Ayo iki sore iki opo? Munggo wigatine, munggo wigatine atur awake digelar ana ing
matur. Ana sing matur. Aku ya ora grogi po, Mbem. Mbem. Adi diapit Mas Irul barang kuwi kowe wajan. Aku ya kepengin jane. Aku ya jane kepengin ro Mas Irul kuwi. Nggih monggo Bapak. Ayo. Payur ana rene. Wah, ayo mesti kok. Engko ben barokah kono ya, Mbem. Karo masuki barang iki. Mbok menawi wonten tindakan ngatur monggo wekdal kawula suwakaken. Ya, sabar to ya, nggih. Monggo ingkang kajibah supados paring pangandikan wonten ing sonten utawi siang punika sumangga. Mas Bibit. Oh. Panjenengan Bapak Kepala Desa Seloboro, monggo. Nyuwun pangapunten, boten kirang kamardikan dumateng sagung para pamriksa. Kepareng kula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Amma ba'du. Dumateng asalipun para pepunden, para sesepuh, para pinisepuh dalah aji sepuh ingkang satu dadi kinurmatan. Dumateng asalipun Ketua Paguyuban Kesenian Campur Krida Muda Budaya panjenenganipun Bapak Bibit Sutiknya Tersan sedaya anggotanipun ingkang tansah kula hormati. Dumateng asalipun sagung para pamriksa kakung saputri ingkang tansah kula hormati. Dumateng asalipun Sokibul Bait panjenenganipun Bapak Danang Setiawan Tersan Ibu Yuli Kristiawati ingkang tansah kula hormati. Langkung rumiyin sumangga sarengan tansah kula dherekaken ngucapken rasa syukur. Alhamdulillahirabbil alamin wonten asmatum Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mawon kanikmatan karahmatan taufik hidayah saha inayahipun dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Satemah wonten ing dalem punika kula lan panjenengan sedaya tasih neringan kempal manunggal wonten ing menika panggenan kanthi wilujeng boten manggihalangan satunggal punapa Allahumma amin. Shalawat saha salam Allah Subhanahu wa taala mugi tansah kunjuk dumateng junjungan kula panjenengan sami nuju Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Sagung para pamriksa ingkang tansah kula hormati, kepareng kula matur wonten asa panjenengan sedaya nuwun inggih minangkani pamrentipun Bapak Danang Setiawan Tersan sedaya keluarga dalah sedaya kru kesenian campur krida muda budaya ingkang saperlu matur dumateng asma panjenengan sedaya. Wonten pamatur ingkang angka sepisan kembali ngaturaken pambagya harja wilujeng. Ngaturaken sugeng rawuh dumateng panjenengan sedaya saha sugeng amriksani pentas seni kesenian campur krida muda budaya ngantos paripurna samangkih. Mugi panjenengan sedaya tansah pinangan ridho saking ngarsa Allah Subhanahu wa taala. Amin. Pamatur ingkang angka kalih bilih wonten ing wedal punika kru kesenian campur krida muda budaya pentas wonten ing papan punika maksud tujuanipun ingkang sepisan bilih panjenenganipun Mbak Yuli Kristiawati nalika semanten nate gadah ngendikan sak paripurnanipun keluarga hajatipun paring rampung badhe nanggap kesenian campur krida muda budaya. Alhamdulillah kanthi donga pamuji panjenengan sedaya wonten ing wedal punika sampun kaleksanan pentas seni campur saking Nabin Beteng. Pramila kanthi kaseksen panjenengan sedaya menapa ingkang dados ngendikanipun Mbak Yuli Kristiawati menika uwal saking ngendikanipun dados sampun sah pun laksanakaken mugi tansah manggih rahayu widodo lir ing sambekala. Amin. Tujuan ingkang kalih bilih wonten ing dal punika ugi kesenian campur krida muda budaya menika ngawontenaken ulang tahun ingkang kaping 2 dosa tahun. Alhamdulillah
sawun kalih dosa tahun dusun Abin Benten menika wonten kesenian campur nun inggih krida muda budaya. Pramila saking menika nyuwun pamuji dumateng panjenengan sedaya kesenian campur menika tansah angrembaka salami-laminipun. Amin. Lan dumateng para pamriksa mbok bilih badhe ngersakaken pentas kesenian campur saged ngubungi Bapak Bibit Sutiknya utawi Bapak Kusnan, Pak Woro saha sanes-sanesipun. Menika reginipun bersahabat kagem pasdherekan insyaallah ringan dumateng panjenengan sedaya. Tujuan ingkang angka 3 atur pamriksa dumateng sagung para pamriksa sedaya bilih wonten ing minggu menika wulan menika ugi panjenenganipun Bapak Danang Setiawan ulang tahun. Nyuwun donga pamuji dumateng panjenengan sedaya mugi-mugi panjenenganipun tansah pinaringan panjang yuswanipun, pinaringan kesehatan, sukses selalu. Amin. Nggih, mbok bilih mekaten ingkang waget kula aturaken dumateng panjenengan sedaya sakmenika. Nggih. Lebar niki. Nggih, sakmenika. Nggih. Saking kula cekap semanten kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menapa ingkang dados nggih uwalipun Mbak Yuli tawon mugi sah kasen panjenengan sedaya. Uwal lillahi taala. Amin. Ora krasa krida muda iki 20 tahun. Ayo wis 20 tahun kok. Isih gijijer ya. Ayo kan sing jenenge seni iki ya ngono kuwi, Mbam. 20 tahun iki ya wis sak umurku. Iki saene anu to. Piye, Mbam? Waktune wis sore. Heeh. Wiwiti wae ya. Panembrama. Ya. Mas Bibit Tak bawanane alon-alon. Waton kelakon aku ora wong seni, ning wong seneng marang kabudayan Jawa ya. Nggih. Anggo segak piye? Iki ana door prize iki. Heeh, wah. Aja kesusu, do lali kok iki isih awan alon-alon wae. Iki ceritane arep ana door prize. Nah, iki tuan rumah Mbak Juli iki arep ngek hadiah bocah-bocah cilik kuwi lho, ngono lho. Dadi ngono kuwi aja kesusu. Ya. Nah, ngono. Aja kesusu ya Mbah ya. Kowe manut aku. Nggih. Mas monggo. Carane pripun Mbah monggo? Monggo Mbak Yuli.
Endi iki? Monggo Mbak Yuli ingkang badhe ngedalaken door press. Sak cekapipun, monggo. Ayo engko sik main nyeket-nyeket wae. Tak jelek 5.000. Haha, engko sik tak ndure 10.000, ndur neh 20.000. 20.000 bareng, Mbah. Ya. Ono 20.000 bareng. Ya engko masalah mburi-mburi keri. Oh, ngono urusane keri ya, Mbah ya. Nah. Rasito tombem, do pesing kok wae ra apa-apa. Pak Bibit. Pak Bibit naik. Mboten sios medalke durpes to niki. Anika kadose kok dereng Oh, ngoten niku. dereng Mas. siap nggih. Oh, dereng nggih. Monggo kalajengan Bapak. Pun kula bawanane riyen nggih, panegromo alon-alon paton kelakon. Nggih. Heeh. Matur nuwun rawuhnya tamusa darum. Wah kok Mas Irul ya mbem suarane. Ane akeh aku ning akeh apa sithik kono ngono kuwi. Ane jujur. Sampun kersa hanjang nangi hangestreni lenggah mare ngepah ngestu bring kridamu do budaya naben beteng papan neki dadyono hantuk marma ning yang widi Tiner kana panjang yoswa tanpa nosa wiji yaiku titis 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 ira dawa gendeng manem monggo warga krita muda selabara Sompong bapak ibu brata Sirawana sujarwa panabu gongso Ampun duka yen kita dereng
Oh ya. Oh ya. Lo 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 lo.
Ana sing ulang tahun. Oh. Lah saiki pembagian door prize apa-apa. Niki wonten pembagian door prize saestu niki nggih. Menika sampun door prize oke banget niki. Takken menika nggih. Nggih. Niki caranipun pripun pembagianipun? Nggih teko duncal. Ayo ampun. Nggih, makin enak cepet. Monggo Mas MC. Mbah Pentul Cek. Cek, heeh. Iki tak nunggu sik di omah sik. Heeh. Iki critane iki mau wis entuk kode ngono lho. Iki ming cah cilik-cilik iki penglipur kuwi engko tebak-tebakan. Lah sik iso nebak entuk hadiah. Ngono nek duncalke mesake rusak. Rusak malah ra iso kanggo yo Mbah ya. Lah iya, iki isine ming banyu dadi kok pecah. Heeh. Ha ngono. Iki ana pertanyaan ya Mbah ya? Ana. Heeh. Nggo cah cilik-cilik khusus sing je sekolah ta. Iya, kuwi engko. Heeh. Mas panitia disiapke enten pinten iki. Kuwi ana pira wiji. Heeh. Monggo Mbak Yuli ale Mas Danang nggih. Monggo. Niki carane iki adun-calun-calke apa adum-dumke cah cilik-cilik apa njikuk cah pira ngono dumke apa piye ngono. Lho. Nggih. Caranipun dereng ngertos lho Mbah. Mau ki ya acarane ngono kuwi engko nek rubah. Lah acara iki iso rubah-rubah ya, Le. Oh ngono. Iso rubah. Tiap Wis saiki ngene Mbah, Piye? 5 dibagikan sing kancane cah cilik-cilik sing iso jawab pertanyaan. Oh ya, oh ya. Sementara ngono sik wae 5. Oke, ya. Nggih. Ya. Hadiah pertama. Kene, cah cilik kene. Iki Piye? 5 sik Mbah ya. Oh, 5. Heeh. Aku njaluk cah 5 kene, 5 maju. Nggih. Masuk. Ya, 5 wae, 5 aja rebutan. Kok kabeh ku bawan. Heeh. Ciro Lupatmo. Heeh.
Siji, loro, telu, papat, lima, lima. Sudah. Ya. Cukup 5 sik. Eh. Mas Danang kuwi omahe Marno ndi? Ayo. Madepe nanti. Ya, entuk hadiah. Ayo, Mbak. Hadiah. Dumke, Mbak. Alon-alon, Mbak, jikokke. Nek nanggap campur kuwi, kowe ya seneng jatilan, seneng budaya, kuwi bayar apa ora? Oh, bayar. Ya ora apa-apa can bayar. Gratis ya oke sing terus ngejaki. Oh, bayar kok ya. Nomor 3, Mas Danang karo Mbak Yulu kuwi dianak lanang jenenge sapa? Kak Ferry. Walah, pinter. Entuk meneh fotone dhewe. nomor 4. Nggih, nomor 4, Mbak. Ya, wis. Saiki ya. Sik dadi pengarep. Heeh to. Sik raine abang. Mbrianang kuwi jenenge sapa? Lek Eswara. Alah, pinter kowe berarti kowe anak Iswara udu kowe. Oh, udu. Iki Nah, seri sisine, dhewe. Mbak. Ya. Kowe noni Mbak Yuli karo Mas Danang kuwi wis ngombe apa urung mau? Wis ngombe apa urung? Oh, alhamdulillah. Berarti Mas Danang karo Mbak Yuli iki lomo. Wis entuk lomo. Iki wis 5 nggo calanang cilik-cilik. Ya. Saiki sing cewek. Ben adil sik 5. Heeh. 5 kok. 5. Ah, ngono ben Jejer, adil. mangke kubaran. He. 5 cewek. Yo terus ini. Saya kurang loro. Aja kurang loro. Kowe kene, Bang. Yo, kene. Siji, loro, telu. Kurang loro, Mbah. Ya. Oh, telu sik. Iya, telu sik. Ya. Iki ana pertanyaan apa piye? Oh, pertanyaan terus iki. Iya, wis. Mas Danang kuwi deputu jenenge sapa? Nek ora ngerti, ora apa-apa. Aku sik genah tak nehke kowe. Yo, ngono. Piye? Dek Saga. Oh, jenenge Saga. Ya. Entuk, Mbah. Ayo kei tah cilik. Bener ya. Wis siji meneh. Mas Danang kuwi nek nyambut gawe mlaku apa nyepeda? Oh, apa genah kowe? Ora genah. Oh, teko dientukke ora apa-apa. Ora apa-apa. Mbak Yuli kuwi, heeh to. Bojone Mas Danang. Di anak pira? 3. Wah, pinter. Ya wis. Saya pira iki? Ojo kae, Mbah. Wah, yo dawet apa tuh yo? Yo. Mundur. Ndelok selak sore. Saiki sik paling angel. Nek reso jawab, to, iku tak sekolah kabeh to. Singkatan saka mie ayam. Wis, nek reso tak dem kabeh. Reso to? Ra iso. M Merdeka. I Indonesia. E emas. Ayam. A akan. Z yang akan membangun. Jadi mie ayam iki Merdeka Indonesia Mas, aku yang akan membangun. Dumke kabeh. Yo. Wis, malah rebutan. Ya. Ya, kita uncal nih. Ya, Dik. Ya, aku apian. Loh. Iya. Wis, entek. Sing ora oleh berarti Anda belum beruntung ya, Dik ya. Mbah, si Mbah lanjutkan ya Mbah ya. Iya, monggo.
angon penekno blimbing kuwi lo nyulo nyopenekno kanggo masuk dodotiro dodotiro umiter aneng asta damono juratana kanggo seba mengko sore mumpung gedhe rembolane mumpung jembar kalangane ya sora sora Bam Ilir-ilir tandure wis umilir tak ijo royo-royo pasang Jike. manten anyar bocah angon penekno blimbing kuwi nyopenekno kanggo baso dodotiro dodotiro kumiter babae pinggir Dodomono lumatono sepo mengko sore ompong padat rambulane mumpung jembar kalangane yo surao Bam kangen sinom senggai ya Bam awet dhewe iki ora kudu ninggalke budayane Jawa tembang-tembang sing wis adiluwung iki ya tetep di Parijono to. tetep diuri-uri mergo saiki tembang-tembang kira akeh campur sarine ning ade ya ora kudu ngemengke campur sarine ya uri-uri sing tembang-tembang sing adiluwung kaya sinom dandang gula asmarandono ku ya kudu mbem diuri-uri Iki dikai sinom Parijono to. ya tak senggai ya Bang Yo. nulodalah Nang seniman
kanapi ing siang ratri ora ngerteni ketika we becek ora niteni ngono nek jomono Wah, dhuwur banget Om Bem. Ayo rujak jeruk Bem. ngelenggak itu Arekan iki ben kaya Mas Irul ngono niki kaya ora iso. Rujak jeruk Bem. Wah, jan kangen aku. Kene iki apa dong rujak jeruk. Ayo aku seneng banget aku. kene iki rasane ati krasa rugi lamun ora gelem ngaji wong sregep ngaji yen saben wengi kanggo sangu besok yen wis tekan pati Duh Yai, wong mati ra bakal bali. Duh Yai, urip kudu ngati-ati sing mesti ning akhirat bakal nampa siksa ilahi. Rojake jeruk leng rojar kena ngantuk tengok-tengok ning omah bakal kepethuk rojake jambu leng rojar kena nesu ayo guyu Indonesia saya maju sing baku mergo zaman orde baru bersatu makarya bau membau sing mesti Indonesia saya tangguh saya maju Dedap sidap prabawaning ratri sasadara wis manjing kawuryan panku jiwa memanise mengabsri nating dalu Ami wa sangya pratase anggelar ning Cakrawala winulat ngelangut parantene paksa kabegan saking keing turangga kang sumiwi warata tanpa
gawe gumun lekon sarta rukun akeh kang kayuyon dadi srana iku tatajamu nyawiji ing panemu condong ing kalbu yo mbak yo lo malah lu kok wis kojen yo mbak yo campur sari nggih ra apa-apa kok uyung monggo mbak kojen iki tembem malah lu kok iki wis Yogyaniro kang para prajurit kang samihan nulodo do ing uni cari tane handalira sang Prabu sasra bau ing Maespati aran Pate Suwanda lelabuhan epon kang kinulung Triprakara Gunakaya urune den antepi Nuhun Nitra Tama
wae Mbem. Ngambara ing awang-awang hangelangut bebasan tanpa tepi narabasik mega mendong midar ngidari jagat ngulandara ngambara ngunggahi gunung patungkul ngumbar gagasan satemakinawa ngimpi bapak pocong dodo wato dodo gunung sabahmu ing sendang pencokanmu lamun kere yen sik pocong lumakula bean krono ngelmu iku kalakone kanthi laku lekah selawan kas tegese nyantosani setya budya pangekasing dur angkara pocong dodo wato dodo gunung sabahmu ing sendang pencokanmu lamun kere yen sik pocong lumakula bean krono Sari nanding putri sari nanding ayo putri sore pujaan sang dewi tiap hari sang putri menari
Werkudara akrane wayang sing lakoke jenenge dalan limang sasi kok kaya wong ilang jebule ra ana sing nyayang kowe biyen mula aku wis padha aku wong nesta tanpa bangga donya Joko Ayo, ojo mlayu kowe. Wis mati.
Iya, iya. Motor Honda starter tak ampiri kowe tajak muter-muter tewas aku dandan blipit rambut tulangane pomit lunga blancing ora pamit mit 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 jabang bayi jebol aku kena pelet Pak Rebo Pak Rebo Pak Rebo lahir dina Kamis yen setu dodol neng pasar Senen Selasa Jumat bali neng pasar Minggu jangono mas
Ayo mati gue. Ayo ojo payu gue. Ayo mati gue. Ayo. Ois. Ois. Oh, oh. Yo. Ayo. Oi. Ayo. Oi. Rara jonggrang pancen kowe ayu tenan ora pokal yen aku nandang kasmaran waspada no prajuritmu kalah perang Ongkone dadi wato boyongan Jaka Bandung kowe aja kumalungkung barang iki kanggo kudurung rampung Delapati Pramas Prabu Kupala Kabusita ing won-won Wonosegara Tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lananging jagat putra ratu pangging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti berdawasa para jonggrang manutasun mundut garwa Jaka Bandung aku duwe berbana Candi Sewu sawangi kudu dadi iya jonggrang panyuwunmu tak turuti kebranan jroning atiku nalikane sepisan ketemu dasar penyogang sembodong wicak sapa nanging karya kebranan solabawamu ayo dasar lanten wasis sing wicara wairaka sarta irama dasar sliramu ganyokan suwenya Ayo mati guys ayo jroning ati Yo. Oh. yeah sayang ramboko rena kalawan bengi liramu tak hati-hati kebranan
Ayo. Woi. Bolo Dewa. Durung nganti babak kulitmu wis kapracun kowe. Lumpruh. Sawangen galuh. Para prajurit kang ora duwe dosa akeh kang dadi peproyoke ning papan iki. Mula dimula kowe nunggu lho wae Baladewa, Baladewa. Aku ngerti yen kowe samun dadi aku. Para prajurit akeh kang dadi bebanten ning peperangan iki. Pinggeri ngulungake negara kowe ora gelem. Yo. Baladewa, Baladewa. Yen pancen kowe senopati kang gudeng. Senopati kang pengpengan. Ayo. Metu legane atiku kowe Baladewa. Sawangen galuh. Kawulamu akeh kang dadi bebanten kali peperangan iki. Aku ngerti yen perang kuwi wengis. Ratu Mutika. Angin yen pancen kowe arep ngegem negara, tak ulungke nanging tandhi ngono ridaku. Negara tak ulangke. Bojoku pengen sisan apa-apa Baladewa. Negara sedulurke bojo sisan tak ulungke. Nek pancen kowe iso nandingi iki. Yo. Ayo metu kowe Baladewa, metu kowe. Hoi. Sopo nantang aku mau? Iki Baladewa. Ayo. Ayo, metu kowe Baladewa. Nanti kowe Baladewa. Oh sik dhisik. Iki gila nenggala wis pingis-pingis arep lorong. Wis arep lorong jagamu Baladewa. Ayo. Milih mati apa mukti kowe? Yen mati ana ing papan iki aku kowe sing bakal nemokak nyawane. Nek mukti Irawati bakal tak ulungke marang kowe Baladewa. Ayo. Duweku Irawati. Bojo sing tak trinani kowe bakal tak korbani nek kowe menang karo aku. Ayo tandhi ngono. Ayo, ayo. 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 Hei. Anggota, aja beda wae anggota. Hei. Kelorong pediang kowe, bubar kowe. Hei. Anggota iki negara bakal ngutapke nyawamu. Ayo. Mikir kowe anggota. Ayo, ayo. Aja ganggu anggota. Ayo. Wis mati kowe, mati kowe. Ayo. Iki wae. Ayo. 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 Mati kowe. Ayo. Ayo.
mati kowe es. Wah. Ayo. Anggodo aku tulungono anggodo. Ayo anggodo aku tulungono anggodo. Ayo. Surem-surem Dewangkara kingken lir mangos wakang layon denya ilang memanise layu wadanira layu kumel kuncem ranyo maratani marang saliranipun bola bali kowe takon nungkul ora gelem kowe tangi legane ngatiku kowe. Dewa tangi legane ngatiku kowe. Ayo. Yen pancen kowe sekti mah, bro, ayo tanding ora aku kowe. Ayo. Ayo, iki. Mati guys. Ayo, aja mlayu serno manu. Ayo, aja leno kowe. Mati kowe. Ayo. Mati kowe. Iki bejalung, guys. Ayo aja mlayu kowe, Baladewa. Iya. Sorabrata Jayabrata imbang ana aku Baladewa keparat. Anggodo kowe aja ngono. Iki ya. Halo. Ratu Gustimu. Kapracondang musuh aku anggodo. Lumo tamber ganggang lamun mati aja dadi dewa ratu sukma ilang kontrang kantringan oncating sukma dedincengan lir kanggang lawan lumut manut ilining tirta keparat kowe anggodo Ratu Gustimu nondi anggodo ayo Baladewa metu nek pancen kowe wis ngerti nek aku sampun dadi kowe. Aku sejatine Rambadewa. Ayo. Yen pancen kowe senopati kang sekti Mahambara ayo metu legane atiku kowe Baladewa. Ayo. Ana ing papan iki aku apa kowe? Nek pancen menang aku kowe Rawati bakal tak pek. Negara ya bakal tak regem. Ayo, janjimu kudu ditepati. Bojomu tak pek ora Baladewa. Ora oleh. Aja kaya ngono ya. Bojomu
Ayo. Ojo Kok soalnya dipek. kalah perang kowe Baladewa, Baladewa. Ayo. Yo. Ana ing papan iki aku pokoke kang bakal kapralaya Baladewa metu leganing atiku ayo Baladewa. Ayo Sorak Prata, Jaya Prata imbang ana aku. Sorak Prata, Jaya Prata imbang ana awak mami. Wani krabasa mandura Baladewa pindha warni apa ingsun ra ngerti iramba dewa kang aranmu Nalendra kang murak tata tadi ngono awak mami sarwi sombar dan nyobrang ing ranang gono pancen kowe jago kurungan kowe Baladewa nganti tak tantang bola bali ora gelem metu ayo metu leganing atiku Baladewa ayo ayo iki Ayo. Yuk, ya. ayo Mbak ayo campur sarinan mboten napa-napa monggo kuyung oleh Siang Bantara Rati Mengeling manis sing ati Sejago bisa anduweni Ayo. Bangsa Jasulasmi rasa kangen lan liputi lintang bulan dadi saksi ubayane datat balenjani janji mukti sebaya pati kuwi jagomu anggota Ayo pantare ora oleh nyerah-nyerah anggota kuwi jagomu kula kumpro meneh anggota setrum anggota apa kuncine iso ngalahke Baladewa anggota ayo kowe tak diancang-ancing mula bukane apa jine Baladewa anggota nek nenggala wis ora mempan kanggoku wis ora ana fungsine nenggala kuwi anggota ayo yen pancen kowe ngerti ratu Gustimu bakal tak wae bebungah kowe anggota ayo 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 wis woi walah ya anggota ayo aja weruh-weruh anggota
Kuwi gamanku anggota anggota aja aku aja kok paripeksa anggota mudhar kowe anggota ayo tendang kowe ayo iki penjaluan tendang kowe ayo lunga kowe anggota ayo anggota aja lunga ayo wis ayo ana rondo manggon ngarep omahku yen ro aku dheweke goyang-goyo yen